kamar kali gitu kalau yang tidur gitu kan yang kamu jalan kita tunggu saat gigi pun sakit berbotol tak pernah berubah wajah pun susah sakit saat sabar pun berubah mendekat pun susah sakit yang kami pun sudah di sampai keluaras ini jarak sekitar 5 sampai 6 meter ini jarak minimal 6 sampai 5 meter ini saat berikut juga mereka dibunuh susul mereka bapak-bapak bisa diwardu masyarakat berikut kejelitan dengan santun dan bagian tradisional adat Jawi di tembok akun bagian Jawa di sampun terus mekaten lajeng sak begini pemelih mereka pun susul saking rombongan ibu-ibu ibu-ibu saking pertumbuhan kejelitan. Monggo ibu-ibu ada apa sepon mereka gini kakung kalian putri monggo dipun renggami oleh apa nak bagi men saat ini apa kata-kata berwin gini monggo direnggami ibu kalian bapak dipun renggami monggo le mepet monggo dalu mawon monggo gini awan-awan gini ngerti aku mandek sikit bu mandek sikit apa ngatas gaduk monggo le gaduk monggo mawon gini tuh, paling sekitar jarak 5 meter bu, gih 5 meter ya, nah seperti itu. Mungkin yang rom-rom macet, sembunyi dulu gitu. Nah, kita kan untuk bangun, betul betul pelan, bangun sedikit tak rampung loh bu, mengenai dan kita domo. Ah betul, terima kasih. Oke, dilanjut jalan mawon bu, monggo. Geriak-geriak mawon, wong kita ngabung cerah, gih ngabung pinter, gih ngabung setengah kilo, betul nonton di kota, di kondisinya, eh yuk. Rapopo mbah dari ya rame kak tegono terus ngebuk muni alah rapopo mbah masuk uang tuji kita nara-araan yang ngarep dulu kita ke rumah rapi enak pilih di dulu jarak bu monggo kan dia nyebut asmaning Gusti Bregodo Sendang Pitu ing mijil saking paduguan Beji Wetan. Alon tindaking Bregodo Sendang Pitu. Hangara ing ulu wetu kanthi pengetan umbul tungo sendang gembel raos ing syukur dhateng karsaning Gusti ingkang hakarya jagat keluarga ageng baraya ageng ing pedukuhan Beji Wetan ngungkapaken rasa syukur dhateng ngarsaning Gusti ingkang hanggelar jagat kanthi wujuding gunungan ulu wetu bumi Beji Wetan kanti damsa-damsa ing Bregodo Sendang Pitu. Tumuli marak sowan dateng panjenenganipun simbah Budi Warsito. Nuninggih ingkang minangka juru kunci sendang ngembel. Kanthi wujuding syukur dhateng ngarsaning Gusti. Kawujudaken kasokaken wonten ing rikalenggahan sonten menika.
sementawis lung tinampi. Saking bergodo sendang pitu pun kasulih sindrani panjenipun Bapak Sumantoro ing pilih sak mangke katampi panjenipun simbah Budi Warsito minangka juru kunci sendang ngembel. Ngelapurake bilih para paraden sampun siaga kacewesake. Nggih sendika. Nggih. Langkung rumiyin kawula aturaken sang tageng matur nuwun. Dateng Mas Panata Titilaksana ingkang wonten wedal menika paring wedal dateng kula. Inggih kawula minangka juru kunci sendang ngembel supados nampi atur saking penyanipun minangka pemimpin bergodo lan penderekipun. Kanthi mekaten aturipun pemimpin bergodo lan penderekipun kula tampi remen. Ingkang salajengipun kanthi ngaturaken wontenipun upakarti kagem among-among wonten ing sendang ngembel sedaya kula tampi remen ingkang menika sak sampunipun kula tampi kula sumanggaaken monggo anggenipun nyamaptakaken ing salajengipun minangka pemimpin bergodo lan penderekipun ing sak mangke kasuwun pinarak lenggah dateng palenggahan ing sampun katoto saking panitia penyelenggara. Cekap mekaten kirang langkung nyun pangapunten. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga. Assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amzai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Dun panjenenganipun pangarsaning kawanemon pajangan nulinggih panjenenganipun Bapak Panewu ingkang tuhu kinurmatan. Pangarsanipun Bapak Anton Wahono minangka anggota DPRD Kabupaten Bantul ingkang tuhu kawula hormati. Pangarsanipun Kalurahan Sendangsari dalah Ibu ingkang tuhu kawula tresnani. Panjenenganipun Bapak Dukuh Sesendangsari ingkang bagyo mulya. Panjenenganipun pangarsaning Kalurahan Budaya panjenenganipun Bapak Sapto Saroso ingkang tuhu winantu ing Basuki. Para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing Basuki. Mugi sewelasong pangayomanan berkah dalam Gusti ingkang hamesesa bawon tansah karentah kajiwo kasariro ing kula panjenengan sami sakmenika sarta salajengipun. Awit nugroning Gusti ingkang Maha Agung, kula panjenengan sami tasih kaparingan kasugengan kebergah swarasan. Katitik kula panjenengan sami waget mijihaken wekdal nilar jejibah nuwuni ingkang dados serat sedanipun sedaya panawing kridha. Mugi supen selawat jo salam mugi tansah kita unjukaken dhumateng Baginda Agung nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita tunggu syafaatipun wetu donya menika langkung-langkung wonten ing benjang dinten yaumul kiamah. Sagung para tamu kagung miyah putri kepareng kula yadi pambiyo woro. Supados sanderaken lampahing adicara umbul donga puja Basuki merti sendang ngembel utawi kawastanan baritan. Tumuli adicara kapurwakan. Ananging saderengipun adicara kapurwakan kepareng kawula badhe masaken menggah urutaning adikara ingkang sampun katoto karacik dening sedaya panawing kridha ingkang kasebat mekaten. Adicara ingkang angka setunggal nunggih pambuka. Kalajengaken acara uga kalih nunggih atur pangayu bagyo awit rawuh kula panjenengan sami saking ingkang hamengku gati. Paripurnaning atur pangayu bagyo saking sedaya kalawangsa keluarga ageng padukuan Bajiwetan. Tumaji adicara ingkang angka tiga nuningki wawasan kiraatul tahlil. Paripurnanipun wawasan kiraatul tahlil. Tumaji adicara ingkang angka sekawan nuningki wedaring pangantikan. Paripurna wedaring pangantikan nuningki adicara ingkang angka enam nuningki panutup. Sagung para tamu kakung miwah putri mekaten urutaning adicara wonten ing saat sonten menika pramila sumangga nyuwun ring Gusti ingkang Maha Agung. Mugi adicara wiwit gati ngantos susananing adicara tansah pinanggih rancak lancar tebih ing girogodo kanthi tinabuka kanthi wasan bismillah kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun sembah nuwun. Tumaji ing titilaksana angka kalih nggih atur pangayu bagyo awit rawuh kula panjenengan sami saking sedaya keluarga ageng pedukuhan Bajiwetan. Pramila saking menika sedaya keluarga ageng pedukuhan Bajiwetan nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Sendangsari nuniki panjenenganipun Bapak Dzurori. Pramila wekdal sopan kasumengaken sumangga. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Amma ba'du. Ingkang kita hormati panjenipun Bapak Panewu Kapanewon Pajangan Bapak Anjar Arintaka Putra SSMM dalah sedaya rombongan saking Kapanewon Pajangan ingkang kita hormati panjenenganipun Bapak Anton Wahono Sarjana Sosial anggota DPRD Kabupaten Bantul fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ingkang kita hormati panjenenganipun Bapak Kapolsek adalah Bapak Babinsa ingkang kita Babin Kamtibmas ingkang kita hormati panjenenganipun Bapak Dan Ramil adalah Babinsa ingkang kita hormati para pini sepuh sesepuh aji sepuh sedaya ingkang kinurmatan panjenenganipun kanca-kanca pamong karo senang sari kasih kaur Bapak Ibu Dukuh sedaya ingkang kita hormati panjenenganipun Ketua Desa Budaya Bapak Haji Sabto Saroso SPSI ingkang kita hormati Bapak Dukuh Padukuhan Bejiwitan ingkang kita hormati adalah sedaya keluarga ageng Padukuhan Bejiwitan Bapak-bapak RT Ketua Pok Giat sedaya Karang Taruna Ibu-ibu PKK sedaya warga masyarakat ingkang kita hormati kita tersenani sumangga kula dhirakaken kita tansah inggihaken rasa syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing kalodhangan siang punika kula dalah hendika sami tasih pinaringan kanugrahan kasarasan sehingga saged kempal mujalasah wonten ing kompleks Sendang Ngembel wonten ing Padukuhan Bejiwitan sak perlu nderekaken upacara adat tradisi merti sendang utawi baritan ingkang pun adani warga masyarakat Padukuhan Bejiwitan titi menika selawat miwasalam kunjuk dumateng bendoro kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi kang estu kita antu-antu megah syafaatipun min yaumin hadza ila yaumin nahdhah panasanipun para pinisepuh sesepuh ingkang kita hormati nyuwun sewu keparang kula matur menangkani atur saking sedaya warga masyarakat Padukuhan Bejiwitan anamung sadri kula matur bebas samangke kathah atur kula ingkang boten meranani langkung-langkung dumawah lepat estu pribadi kula nyuwun lumutring sesamodra paksama atur ingkang sepisan senoso sampun randhet sawetawis awit naminipun sedaya warga masyarakat Padukuhan Bejiwitan ngaturaken pambagya sugeng rawuh awit rawuhipun para pinisepuh para bapak ibu pejabat pemerintah Bapak Penewu adalah Muspikap Bapak Anton Wahono lan sedaya bapak ibu tamu undangan ingkang sampun kersa ngestreni panuwun kula warga masyarakat Bejiwitan estu awit krawan panjenengan sami damel mongko kula sak keluarga Padukuhan Bejiwitan kairingan donga mugi-mugi tindak lampah panjenengan saking dalem dumugi papan punika kacarat amal saya dumateng rasa dhumateng Allah Subhanahu wa taala atur kalih sepinten kalepatanipun kalepatan ingkang menyediakan papan pilenggahan lan ugi pasugatan mbok pilih mboten jumbuh kaliyan kalenggahan panjenengan sami adat sampetenipun estu naminipun panitia kula nyuwunaken sewu agunging samudra pangapunten atur panuwun dumateng kanca-kanca panitia ingkang sampun kersa
nyekapaken adicara baritan wonten ing kalodangan siang punika. Lan ugi terkhusus kita aturaken matur nuwun dumateng Dinas Kabudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul ingkang sampun kersa memfasilitasi kegiatan siang punika lewat kerjasama kalian anggota DPRD Kabupaten Bantul Bapak Anton Wahono Sarjana Sosial, anggota DPRD Kabupaten Bantul fraksi PDIP. Esu ngaturaken sembah agung matur nuwun. Para bapak ibu ingkang itu hormati, pilih hadicara baritan wonten ing siang punika sampun pun adani wiwit tiang sepuh kula men sami. Anamung kebiaripun estu tesih wonten ingkang asing mireng kata baritan menika. Pramila mugi-mugi sak mangkih dipun adani merti sendang menika saged mbeta keberkahan kagem warga masyarakat Bejiwitan sak sekitaripun masyarakat Kalurahan Senang Sari umumipun. Selajengipun bilih upacara kados menika mboten melanggar syariat agami. Wong salawangsul kula matur wonten kaidah Al muhafadzatu ala qadimis sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Perilaku utawi kebudayaan sing apik monggo kita lestarikan, termasuk merti sendang ini kan niatipun dungaken donga dumateng Gusti Allah mugi-mugi sendang menika sumberipun utawi tukipun tetep lancar sehingga pertanian sak kiwa tengenipun mriki saged sae, saged ijo royo-royo, saged gemah ripah loh jinawi. Selajengipun kanthi pangajap wontenipun baritan menika sedaya warga masyarakat padukan Bejiwitan sak kiwa tengenipun sedaya pinaringan sehat, pinaringan guyub rukun, pinergampil rezekinipun, lancar rezekinipun, berkah buminipun, berkah langitipun, berkah gesangipun, berkah dunyane, berkah akhirate, mulya dunyane, mulya akhirate, sae-sae kabeh keturunane. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu ingkang kita hormati, mbok bilih mekaten ingkang saged kita aturaken kathah kalepatan tumpang suh anggen kita matur estu kula pribadi nyuwun lumutring sih samudra pangsama. Kula pungkasi hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Katurakan gunging matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Sendang Sari. Ingkang sampun dados sulih salira telaing basa sedaya keluarga ageng padukan Bejiwitan ngaturaken pangayu bagio awit rawuh kula pancen sami. Sagung para tamu kagung mewah putri propinipun sepuh adi sepuh ingkang winantu ing basuki. Tentunipun saderengipun acara kalajengaken paring wekdal dhateng kadang wiranen ing mbok pilih sak mangke. Para tamu kagung mewah putri sampun nampi pasugatan unjukan tuwindaran lumantar kadang wiranen. Tentunipun kasuwun ngrabi kanthi martu martikane penggalih. Tentunipun kasumengaken dumateng para kanca-kanca kadang wiranen. Kasumengaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Anton Wahono ingkang tansah kula putosi kalau direki. Panjenenganipun Bapak Haji Sabto Saroso kita sakulo pestosi kabeh dereki. Dumateng panjenenganipun Bapak Durori ingkang tansah kula hormati kabeh dereki.
Sumbama dumateng para bapak-bapak, bapak duko, saya pedukan Bajiwetan, sak pedukan sak Sendang Sari ingkang tasah kula hormati. Bapak Ibu Zoro ingkang tasah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin kawula nyuwun pangapunten. Awit kawula wonten ing mriki minangkani sang kersanipun sedherek kula Pranata Haji Zoro. Kawula ingkang supados nyuwun mriki ngandharaken wontenipun wawasan dika talil. Anamung saderengipun kita lampahi kanthi sareng-sareng ing mbok pilih. Sak mangke angen kawula ndherekaken wonten kalapatan sokilaf. Saestu saking pribadi kawula tansah mawantu-wantu nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Gandingan wekdal sampun dugi saatipun monggo. Sekata-kata ing wekdal monggo wawasan kita lampahi kanthi sareng-sareng kanthi kawula ndherekaken. Wa ila qodrati nabiyil Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi wa sahbihi kiramil fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmuslimina. Amin. Wa ila qadri wa ihwanihi wal anbiya wal mursalin wa awliya wa syuhada wa salihin wal ulama il ghalmi wal musallifi wa muhsisin wa jami'il malakitil muqrabin salilu fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fil hidayati amin. Wa ila qadri jami'al qubur wa husan. Kiai penembahan bodo, kiai bintek menyebut bagi tauhir. Menyembun simbah panjang rejo, bahusan menyembun simbah panjang longo. Allah maafilah walhamhum mengabdi bapakum laum fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila qadri wa khususan kiai kabakal, nyai kabakal. Wa khususan menyebun kiai cemburu, nyai cemburu. Allah maafir Allah mahamhum bang api mbak mahamlahum fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Wa ila qadri jami'al qubur min al-muslimat mu'minin mu'minat wa khususun sedaya pemulihanipun ing sumalangga hadir wonten ing papan menika sedaya pemulihanipun nggih arah saking biasa nggih astri agal sedaya sedaya pemulihanipun piyambak-piyambak. Allah maghfirah warhamhum wa ngabi mbakhum lahum fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila qadri jami'il qubur min al-mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwatuhum fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri an-naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad
La ilaha illallah wa Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wa Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ لَا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِمْ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ الْعَظِيمُ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ الْعَظِيمُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا عند الله وخيرا وأجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم إلا أنت مقصودي ورزاق مطلوبي نويت ذكرك قربا إلى الله أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nahya wa ala mutu wa ala masu insya Allah amin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim ajma'in. Laumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa li walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bil alamin, hamdan syakirin, hamdan amin. Hamdan wa yukafi umayyita. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li khalqihi wa li sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunti nabiya mbali mal'afad, wa taqantila nasya mal'ahajad, wa tutahiru nabiya misyai'ad, wa tarfangu nabiya antakalasasad, wa tuballigu nabiya usyal ghayad, minta minggil khairati fil khayati wa padal Muhammad, inna kawala kusya udhir. Allah mengisinkan kibatana fil umuri kuliha, wa ajahid dunya wa gada bil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa nar. Allahumma la tusallit 'alaina bi dhunubina ma la yakhufuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka karim tughibbu ma fa abwana. Allahumma jil khaira yamina yawma naqama antara dhana wa atim salihat amalana wa tawaffana muslimin wa qina salihin wa ansurna ma al qurbin wa ighfir lana wa li walidina wa li jami'il qubur minal muslimin ismal mu'minin mu'minat satoyo ing sampun kula sumat wa Allahumma aghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fuhum wa akrim lahum wa basim atqalahum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtina ba'dahum wa aghfir lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ij'al qubrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qubrahum qubratan min kufarin niran bi syafaati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma aji rahmatan wa la maghfirah wa la jami'a qubur min la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah Ya ayatul nafsul mutamainah irjingi ila rabbika dzat tamardiyah fatuli fingi badi fatuli jannati innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma inna naslamatan fi dinina wal afiyatan bi jasadina wa tazam fil ulumina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla maut wa rahmatan qabla maut wa maghfiratan ba'da al maut Allahumma habin 'alaina bi sakhatil maut wa najati minan nar wa afina lil hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana wa hab lana min ajwajina wa ridhal ayyun wa ja'al min taqla imama Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyadat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam subhanallahi bil ghiyati ma yasifun wa salamun ala salin walhamdulillahi rabbil alamin liqabul wa lahum fatiha A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fihli wa li walidayya wal muslimin amin. Taqabbalallahu minna min mamamtu taqabbal ya karim. Semantan lan makatan megahangan kawula ndherekaken wonten ing wasan kita halil sampun penyampaian secara saleng so sampun manggih wilujeng ing samudayanipun mugi-mugi khasatipun Wabil khusus sedaya warga Pedukuhan
Bejiwetan sak sekitaripun. Umur pun hasil pun para tamu sedaya mugi-mugi sedaya pun tambah tasampun ijabe dening Allah Subhanahu wa taala. Saking kula awal akhir menten kita akhiri aku kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kundhalaken dumateng Bapak Pranoto Haji Coro matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Bapak Anton Wahono anggota DPRD Kabupaten Bantul, ingkang kula hormati Bapak Penewu Dalasan Bapak Dan Ramil Pak Kapolsek lan jajaran Pak Penewu Anom, ugi ingkang kula hormati Pak Lurah Dalasan sedaya jajaranipun perangkat Kalurahan Sendangsari Bapak-bapak Dukuh Wabil Khusus Pak Dukuh Mejiwetan ingkang kula hormati Pak Giat LPMK Bapak Ketua Bapak Ketua BPD napa niku? Bamuskal. Nggih, suwe dadi lurah nggih lali dadi. Pak Bamuskal ingkang kula hormati dalasan sedaya anggotanipun Bapak LPMK Pak Dalijo. Bapak Ibu sedherek-sedherek kula sedaya warga Pedukuhan Mejiwetan ingkang boten saged kula sebat setunggalan sanesipun. Alhamdulillah kita syukur Allah Subhanahu wa taala sonten menika saged kempal manunggal wonten ing lokasi Sendang Ngembel Mejiwetan. Mugi-mugi rawuh penyastoyo lan sowan kula pikantuk ridho dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat salam mugi katetepno dateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sinambi dahar dipun sekecakaken kemawon. Bapak Ibu ingkang kula hormati, baritan menika wonten ingkang mastani nek wonten Betawi daerah Condet tesih wonten. Baritan iki nek anak teng Jawa rika bubar diirit. Tegesipun saking ngaji menika dipun irit wangsul sebab sampun khatam anggenipun ngumawula ngaos. Ngetan sidik wonten ing daerah Kulon Progo Kalibawang baritan menika bar ritan, tegesipun bar panen. Lajeng etan malih wonten daerah Pacitan baritan niku bubar wiridan. Nyuwun petunjukipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo menika apapun naminipun kita sumanggaaken ingkang baku wonten ing Beji Wetan menika ingkang sampun lumampah kanthi sae kita lestantunaken anggenipun ngumawula nyuwun pasipun Allah Subhanahu wa taala, nyuwun petunjukipun Gusti Allah. Nyuwun petunjukipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun sami tetanen sami makarya makarti lan sanes-sanesipun menika tansah lumintu ngasilaken ingkang sae syukur wujudipun Allah Subhanahu wa taala. Sendang Mejiwetan menika yektosipun gadahi napa nggih hikmah ingkang luar biasa. Menawi kita garap ingkang saestu bisa menghasilkan sesuatu. Nah budaya menika kedah saged menghasilkan. Budaya menika kedah saged meningkatkan. Menapa kemawon dari segi sosial, ekonomi lan sanes-sanesipun. Kerukunan apalagi dinten menika baritan luar biasa, ternyata nek eneng tuntunan, eneng kegiatan ada momen ternyata masyarakat juga terangkat ekonominipun, saged berjualan lan sanes-sanesipun. Mila monggo kula nyuwun sebagai ketua desa budaya Kalurahan Sendangsari supados pisan dipun lestantunaken. Lan Sendang Ngembel menika milik panjenengan ingkang kedah dipun gulawentah. Mboten namung cok nek aneng baritan lagi eneng resik, tetapi setiap hari kados awakipun piyambak bubar wiridan nyuwun teng Gusti Allah diderekke Mbah Kaum Mbah Kiai supados terus menerus nyuwun dhateng Allah mboten pedot-pedot.
Neng nek lenyuwun niku meng nek agak dong butuh niku nggih rekoso le ajeng maju. Mila monggo niki dikelola saya ingkang saya insyaallah saged menghasilkan peningkatan daya saing ingkang luar biasa. Kula kepengin beji wetan menika dados cemburuanipun tiyang sanes. Niku Mbah kaum duwe napa Mbah Kiai cemburu Nyai cemburu. Kula kepengin mangke makame teng budi kula tak tirakat Mbah. Nyuwun tulung ditutuhke. Nembe mireng niki kula Mbah cemburu Nyai cemburu. Nah, saya kepengin beji wetan dicemburoni wong liya mergo kemajuan ekonominipun, wisatanipun lan sanes-sanesipun. Mugi-mugi kanthi wontenipun baritan lan kegiatan merti sendang ngembel menika saestu sedaya masyarakat bejiwitan khususipun pinaringan ayom ayem toto titi tentrem pekoleh sejane ati tinebihna saking rubeda cinaketna sing rahmatipun Gusti Allah wiwit dinten menika ngantos dumugi sak lajeng-lajengipun amin ya robbal alamin. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken sepisan manggih monggo beji wetan sekitar sendang sesuai cita-cita kula nalika semanten. Nek beji wetan sendang niku wonten sing dodol lan wonten kegiatan sanes saking estrime Pak Penewu jaman kuwi upama beji kuwi rame-rame dideki cliwik ngono terus rame ngono. Ning ora oleh ngoten niku nggih, maksiat niku. Kula saking estrime jaman semanten niku kok tidak maju-maju kenapa? Niki perlu adanya koreksi semua stakeholder ingkang wonten ing beji wetan menika. Jangan ego sentral sing penting. Aja egone dhewe-dhewe tapi kebersamaan wiwit pojok lor wetan tekan pojok dul kulon beji wetan itu kesatuan menjadi satu. Monggo ingkang kedah dipun penggaliaken kedepanipun supados sendang beji saya meningkat lajeng meningkat ekonipun masyarakat wonten ing beji wetan. Mekaten sugeng sonten lan selamat kagem warga beji wetan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Mekaten wetaring pangandikan saking Bapak Haji Sabto Saroso minangka Ketua Kalurahan Budaya tentunipun. Saking para tamu kagungan putri wetaring pangandikan ingkang angka kalih nuniki kasumanggaaken panjenenganipun Bapak Anggota DPRD Daerah Bantul pramila saking menika nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Anton Wahono wekdal kasumanggaaken sumangga. Matur nuwun Mas Nur paring penuntut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Dumeteng menjadipun Romo Panewu Kapanewon Pajangan Bapak Anjar ingkang kula hormati soho jajaranipun. Dumateng Bapak Kapolsek soho jajaranipun ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Dan Ramil soho jajaranipun ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Lurah saha sedaya pamong ingkang kula hormati. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, pinisepuh, sesepuh ingkang kula hormati, kula beteni, kula dereki. Dumateng panjenenganipun Bapak Bamuskal saha jajaranipun ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak MPL LPMK saya ingkang kula hormati. Dumateng wabil khusus Pak Dukuh Beji Wetan ingkang kula hormati. Saha bapak-bapak dukuh se Kalurahan Sendangsari ingkang kula hormati. Saha bapak ibu, adik-adik sedaya ingkang kula hormati, kula banggakan ingkang kula tresnani. Monggo mboten sepen kita tansah ngunjakaken raos pujo puji kelawan syukur wonten kasa dalem
Allah Subhanahu wa taala bilih kula dalasan panjenengan sami wonten kalodhangan siang sonten nika tasih dipun paringi nikmat sehat jasmani sorokani sehingga saged netepi ingkang dados undanganipun kadang utahi kanca-kanca panitia baritan wonten ing dusun Beji Wetan mriki utahi wonten sendang ngembel ing mriki. Monggo mboten kita tansah ngunjakaken ras puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih kula dalasan panjenengan sami tasih pun paringi nikmat sehat. Kami jengan nika monggo kita syukuri kanthi wasan takmit kula dherekaken alhamdulillah. Selawat serta salam tansah kunjuk dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sapatipun wiwit wonten ngalam raja ngantos yaumul akhir sak mangkinipun amin Allahumma amin. Sepindah kula ngaturaken nderek mangayu bageo awit merti sendang ngembel wonten ing saat siang menika. Ingkang sepisan kula nyuwunaken izin panjenenganipun Bapak Wakil Bupati janipun badhe rawuh wonten ing mriki nanging dipun tugasi kalian Pak Bupati rapat kalian Bapak Gubernur wonten kantor Gubernur Tai Kepatian Ngayu Jakarta Hadiningrat. Beliau Bapak Bupati tindak wonten Lampung Bapak Ibu. Dados Pak Bupati tindak wonten Lampung lajeng Pak Wabuk menika wonten rapat wonten Gubernur Ngayu Jakarta. Bapak Ibu menika kala wau beliau penjen Bapak Bupati saha Pak Wakil Bupati nderek mangayu bagya mugi-mugi kagem babil khusus masyarakat wonten padukan Beji Wetan mriki anggenipun kagungan damel tansah mangke rayu lejeng wit menika wedal ngantos dumugi sak lajeng-lajengipun supados dipun lestantunaken nggih. Menika pesen saking beliau penyelenggara Bapak Wabuk. Engkang angka kalih Bapak Ibu nun sewu, wabil khusus kagem panitia. Mbok bilih ing sak mangke supados saestu nyun sewu bilih kegiatan menika saged dipun sengkuyung saking Kundha Kabupaten Kabupaten Bantul. Benten kalian rumiyin Bapak Ibu. Rumiyin menika menawi bantuan menika cair rumiyin nanging wonten setunggal kali masyarakat menika mboten dipun pentasaken tapi mboten dipun laksanakaken lan sak menika supados kedah nun sewu Bapak Ibu supados nyekapi rumiyin lajeng mangke supados saestu panitia menika mangke laporan foto kalian video dateng ke Kundha Kabudayan kagem nyairaken anggenipun panjenengan leres nggih Bapak Newu nyekapi menika mbok pilih cetha nggih Bapak Ibu mugi-mugi sak sampunipun menika dipun pepetri menika mugi-mugi kala panjenenganipun nyuwun sewu nggih sekwalat iki Mbah Haji Sabto Saroso kala wae kesupen nyuwun sewu Ketua Kalurahan Budaya ingkang kula hormati kula dereki. Ayo lali. Lali niku sing duwe kula panjenengan leres mboten? Nggih. Terus saestu mugi-mugi ing sak mangke sak sampunipun kala wau lek kula dados kemutan saestu mbok bilih mangke wonten ing mriki rumiyin sampun. Sampun rame sangat sak bibaripun nika dipun renovasi, dipun serot, dipun sedot, lendotipun nggih Bapak Ibu. Dipun rikala taun 2014 kalian Pak Idam Samawi dipun sedot dipun lajeng dipun paringi asepal dumugi lor wetan ngembel alhamdulillah sewetas sae. Dipun rehab menika supados kala mben sampun ketinggal sae sangat, sampun rame wisatawan nanging sak niki kok rada kendu. Lah nika mbok bilih kala wau Mbah Haji Sabto sampun ngendika, bilih nun sewu, supados ling resiki ora mengine arep baritan. Nggih. Syukur nek iso niku resik saking mriki nggih Bapak Ibu.
Nah niku dados mangke sak sampunipun jol resik terus mangke wonten kulineripun. Kados rikala pandemi kula wonten ing mriki malah rame lho Bapak Ibu nek esuk pun nonton bubur lan sanes-sanesipun. Nggih supados sing sak mangke wonten mriki kulineripun dipun grengsengaken malih. Supados kagem meningkatakan ekonomi tapi pendapatan masyarakat wonten ing Wabil khusus Padukuhan Bejiwetan saha sak kiwa tengenipun. Nggih. Soalipun kula mangertos Bapak Ibu kula niki toya ngembel niki menawi mboten lepat dipun ginakaken pitung pedukuhan leres mboten Bapak Ibu. Kula ngantos dumugi kundhan ireng kilen menika banyune niku banter banget sing watune ditatah banyune saking bantere ning setelah kula turut ning entek mboten digunakake dadi ming ambles. Lah niku toya ingkang kathah sanget menika sak upami dipun manfaataken. Salipun kula ngertos niki dumugi panjangan leres mboten Bapak Ibu. Kagem wonten panjangan kagem lelep lan nek ketiga ana sing diagem ngunjuk lho Bu. Nggih. Dados kala ben panjangan menika saeling kula ngantos semanten iki gedene niku ten panjangan niku kekeringan tahun 2000 pinten kala ben. Nggih to. Dadi ngantos wingi kala wingi menika panjangan ngantos dipun kirim toya mawi tangki leres mboten Bapak Ibu. Ha nika supados ing sak mangkinipun sampun ngantos kedaduan mekaten. Mugi-mugi toya menika saestu saged dipun manfaaken dhateng sedaya marga masyarakat sak kiwa tengenipun ngembel ing mriki. Sepindah malih Bapak Ibu supados langkung semangat supados kulineripun dipun hidupaken nggih Ibu-ibu. Saestu supados mangke saged kita promosikan nun sewu Rama Newu Pak Lurah. Nggih. Dadi supados saestu mangke sareng-sareng kita promosikan Bapak Ibu. Mbok bilih mekaten saking kula menawi mangke matur kathah kirang pas saestu kathah lepat kilap kanthi andhapan sering manah kula nyuwun pangapunten wedal kula kendharaken Mas Pranoto Hadicara kula pungkasi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk kita semua. Semangat ya Bapak Ibu. Matur nuwun. Mekaten utaring pangandikan saking panjenenganipun Bapak Anton Wahono minangka anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sagung para tamu kakung mewah putri utaring pangandikan ingkang angka 3 niki kasunaken dhateng panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Pajangan niki panjenenganipun Bapak Anjar Arintaka Putra. Pramila wekdal kasumangaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Anton Wahono, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Ingkang kula hormati Pak Dan Ramil, Forkompim Kapanen Pajangan, rawuh Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Lurah Sendang Sari lan sedaya pamong wonten ing Kalurahan Sendang Sari. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ketua Bamuskal Kalurahan Sendang Sari lan sedaya anggota Bamuskal Sendang Sari. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ketua Kalurahan Budaya Kalurahan Sendang Sari Bapak Haji Sabto Saroso. Ingkang kula hormati sedaya Pak Dukuh wonten ing Kalurahan Sendang Sari. Ingkang kula hormati Ketua LPM Kal Kalurahan Sendang Sari. Ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Dukuh Mbeji Wetan lan sedaya Bapak RT wonten ing Pedukuhan Mbeji Wetan. Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh budaya, tokoh seni, lan sedaya warga masyarakat
sedaya panitia merti sendang ngembel ingkang satuhu kula hormati. Alhamdulillah, puji syukur monggo tansah kita kunjukaken dumateng ngarsa dalem Gusti Allah dene wonten ing siang sonten menika kula panjenengan sami tansah binerkahan. Sehat wal afiat temtunipun mboten manggi alang setunggal penopo kemawon nggih amin. Selajengipun Bapak Ibu ingkang kula hormati sampun kathah ingkang pun aturaken kala wau nggih saking Pak Lurah, Pak Ketua Budaya Kalurahan Budaya Kalurahan Sendangsari Pak Haji Sabto Saroso ugi Pak Anton Wahono nggih. Dados sedaya menika saestu kula panjenengan sami sampun golong gilik. Bilih sendang ngembel menika saged kita dadosaken magnet kangge peningkatan ekonomi kula panjenengan sami sejatosipun nggih. Dados dinten menika kula kinten mboten namung dinten menika tahun-tahun kepengker mbok bilih kegiatan merti sendang menika sampun pun adani. Ning kanyata kala wau sampun pun aturaken Pak Ketua Budaya Kalurahan Sendangsari ngendikaken bilih menika sejatosipun kathah ingkang pun saged gali. Ada banyak yang harus kita gali. Kanyata wonten leluhur ingkang kesebat Kiai Cemburu Nyai Temburu, Temburu kalian Nyai Temburu. Lah menika mangke saking pundi mbok bilih mangke generasi penerus menika mangke perlu Pak menika. Dados menawi saged kebudayaan menika mangke mboten namung wujud wonten ing seni tradisional ingkang wonten ning saged dipun lajengaken mawi istilah wonten cariyosipun, critanipun kan ngoten. Saengga mangke lajeng ingkang tertinggal menika kangge generasi penerus menika saged pun lajengaken nggih. Lah menika menawi istilah-istilah menika mangke nganti kesupen tak ya cilaka mangke lari-lari enem menika iki mbiyen sapa ya cikal bakale awak dhewe ya, kesupen sedaya. Lah menika mbok bilih salah setunggalipun budaya menika sak sanesipun tutur menika wonten ingkang sastranipun. Sastranipun tertulisipun ngaten nggih. Dados menika penting sanget kanging menapa budaya menika mangke le iso dingerteni karo generasi mergi wonten tetinggal ingkang sak kelangkung sae rapi lan menika mangke saged kangge dasar sedayanipun. Dados Bapak Ibu sedaya, kalawau sampun punaturaken Pak Sabto nggih. Kanyata wonten tontonan ngaten menika iso tambah regeng lan majune wilayah. Menika leres saestu nggih. Dados kala wingi mbok bilih menawi mboten wonten acara menika sendang ngembel niku sing nyok liwat sinten mawon Pak. Kena diitung nggih. Kena diitung merga napa mboten wonten daya tarikipun. Menawi wonten kegiatan ngaten menika saestu. Menika wau Pak Lurah sampun memiliki rencana ingkang sak kelangkung kathah. Umpami gitu. Umpami kegiatan merti sendang menika mangke dipun leksanani seminggu ngoten nggih Pak Lurah wong nggih Pak. Wah niku Pak Lurah pun duwe rencana nek iso seminggu. Lah menika mangke menawi punya rencana besar ngoten menika ingkang pun persiapaken menapa Bapak Ibu sedaya, warga masyarakat wonten ing Bejewetan. Ingkang pun siap akan menika mental kula panjenengan sami Pak. Dados kula panjenengan sami sepakat aliar nganake pirang dina niku sepakat. Gitu. Satu hari, dua hari niku kedah mawi kesepakatan. Karena napa? Tangeh lamun kados ingapun ngendikaken Pak Ketua Budaya kala wau. Tangeh lamun iso kelakon nek ora ana kesepakatan lan persatuan. Leres mboten? Sakniki nyuwun sewu, umpami wis sepakat anane patang dino utawa telung dino. Ning nek ora duwe prasa persatuan, sing siji menganake wis cukup rong dino wae. Sing siji ya nek iso ya telung dino. Sing siji ana patang dino. Lah dadi mangke pelaksanaan ki ora iso rampung sak kabeh. Umpama rampung kuwi ora membikin puas rasa atine.
Lah ingkang kula panjenengan sami kula aturke kala wau menika pun siapaken mental kula panjenengan sami. Carane piye supayane iso bersatu? Carane piye supayane iso dadi siji engko lekas nganti ketuk rampunge? Mboten nonton penggalian sanes liyane mingkur dinggo merti sendang. Niki kedah mawi perubahan pola pikir kula panjenengan sami. Sik pun siapakan menika. Lah kula panjenengan sami mangke menggari nari Pak Lurah, Pak Anton sebagai anggota DPRD nggih, Pak Wakil Bupati, Pak Bupati menika mangke saged nari panjenengan. Lah sing arep tok butuhke pirang dina? Ning ya tanggung jawabe wau, mindset-e kudu padha. Nek ora padha mangke lah wis tak culke limang dino jebule le mlaku ngendikane Pak Anton pinten Pak? Rong dino we cukup. Lah niki kan sing telung dino neng di. Nah niki sing mboten marai gathuk kala wau nggih Bapak. Dados saestu kebudayaan menika mboten saged langgeng menawi kula panjenengan sami mboten berkecimpung langsung lan ngalami. Mula menika merti sendang menika ingkang pun wastani baritan nggih. Ah menika apa to artine baritan? Ah ngendikane pun Pak Ketua Budaya manut pengertian kono kene kono. Lah saiki manut pengertiane baritan, manut pengertiane mbejiwetan niku nopo? Monggo mangke sareng-sareng niki wonten generasi muda cah nem-nem gitu, mangke pun mawi digital. Digital ku nopo? Gawe istilah nopo ya jenengane niku cerita, cerita baritan ki mbiyen kok ketemu unen-unen baritan wong jenengane merti apa merti sendang kok terus baritan ki apa baritan maknane. Niku mangke didamel secara digital, mangke saged disipun simpen wonten pundi kemawon dan mudah diingat, mudah diakses siapapun. Ha niki mumpung wonten generasi muda onten KKN, mari tolong bantu untuk proses membentuk sebuah kebudayaan ini menjadi monumental yang betul-betul kekinian. Nek saat niki ngarani milenial ngoten niku. Niki mangke sing saged nggih lare-lare pemuda. Generasi awake dhewe mangke ampun dipun samakan dengan yang dulu atau yang sekarang, Pak. Nek saiki kudu nganggo sentuhan teknologi, ya monggo sareng-sareng digunakake sentuhan teknologi. Sopo sing ngerti? Ya generasi awake dhewe. Awake dhewe yang sepuh, Bapak Mbah kaum lan sedaya warga masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat mangke saged nularaken kangge tutur kemawon. Nanti digarap dengan olah teknologi menika pun serahaken generasi muda. Insya Allah mangke ingkang nami napa menika merti sendang menika mangke akan langgeng dan tidak pernah berhenti. Sak bibaripun menika menapa maknanipun? Nyun sewu nggih. Para tiyang sepuh kula panjenengan sami menika tetinggal mboten wonten menawi mboten wonten makna di balik menika. Salah setunggal ingkang pun aturaken Pak Ketua kala wau, ngopo nek nganakke merti dusun merti sendang? Menika sejatosipun kula panjenengan sami menika dipun perintah kalian para pinisepuh kangge nguri-uri njaga amrih sendang itu tetep ana banyune. Krana napa banyu menika? Banyu menika sumber panguripan. Kala wapun maturaken iso pinten pedukan? Sangang pedukan. Pitung pedukuan sik nggunakake. Artosipun niki manfaate mboten namung cilik, gedhe banget. Nggo sareng-sareng kita wangsulaken bilih budayanipun nenek moyang yang sepuh kula panjenengan sami menika kangge pertanian, kangge penghidupan. Sareng-sareng dados menawi mboten wonten acara merti sendang menika warga masyarakat ugi wajib merti terus sendang menika mangke saged tetep bancar toyanipun menika krana sangat manfaatipun. Lah monggo sareng-sareng Bapak Ibu sedaya warga masyarakat wonten ing Beji Wetan menika khususipun nggo sareng-sareng bilih kula panjenengan sami niku sampai hari ini tidak bisa berbuat apa-apa kalau kita tidak bisa menghargai jasa-jasa dari nenek moyang kita atau orang-orang yang mendahului kita. Napa jasane? Ya namung kan jaga, kan merti ngembel sendang ngembel menika mangke dados berfungsi kangge sedaya
warga masyarakat mboten namung Beji Wetan. Dados menika saestu Bapak Ibu sedaya, kula atas nami pemerintah Kapanuwun Pajangan sangat mendukung budaya ngaten menika. Ampun ngantos punah menika mangke saged pun langgengaken dengan sentuhan-sentuhan teknologi, sentuhan generasi muda kangge mengembangkan wisata, wisata budaya khususipun. Mboten sah sakniki engkel-engkelan awak dhewe kudu nganakke acara pendak dina apa mboten ning dirembak sareng-sareng. Dados mangke dados kesepakatan kula panjenengan sami lek iso nganakke setiap bulan nopo, setiap hari nopo. Mangke dipun tunjuk ning menika mangke dados kesepakatan kula panjenengan sami. Ora ana sing sepakat nek bar rapat engko terus ning mburi ora setuju, nggih. Ampun ngantos nggih. Mboten sah beda-bedake iki kelompok sadar wisata, iki kelompok sing Pak RT, iki kelompok sing seneng ngene. Mboten sah ning sareng-sareng sing sadar wisata, sing Pak RT, sing kelompok iki kabeh bersatu kangge napa? Kangge nguri-uri memetri merti sendang menika. Kula panjenengan sami mangke saged metik sak bibaripun. Sakniki kula panjenengan sami mingkur tinggal ngopo? Dinggo anak putu. Ampun ngantos mangke sendang kembel niku ming crita, gitu. Ning mangke dados kenyataan sendang kembel iku selain cerita tetapi juga memberikan manfaat yang besar bagi seluruh warga masyarakat. Nek saged mangke sendang sari makmur olah tetanene ya iso berhasil kabeh karena napa ketingali sendang niki ora nganti ora tahu kering. Mongso kering wae iso menghasilkan. Niki fungsinipun. Mangke kita mulai dengan apa yang bisa kita kerjakan kangge sareng-sareng. Nek perlu sak bibaripun menika mangke ngempal piye rencana-rencana ke depan. Piye ndadekke sendang kembel iki diparani wong akeh tertarik kados sing digendhikake Pak Sabto Kalawau. Mangke mbok bilih menika nek Pak Lurah ngersakake mangke 5 hari untuk kegiatan merti ngaten menika, mangke wonten tempat sik kangge pentas wayang, kangge tempat kangge jualan kangge kuliner, kangge napa wae prajurit, lewat prajurit menika mangke rute menika pun rancang sedaya. Insya Allah mangke setiap tahun kita menjalankan wis rasah perlu mikir abot ning ana kabeh. Kabeh wis sepakat. Lah kula kinten mekaten mbok bilih kathah ingkang kula aturake kurang pas kurang jubrono dumateng panjenengan sedaya Bapak Ibu sedaya. Saestu kula namung saking kapanewon sagedipun mendukung karena menawi anggaran mangke saged menghubungi Pak anggota dewan kan ngoten nggih. Mungkin nek penewune blas rancang kelop apa ngoten nggih Pak nggih. Penewune ming okeh le ngomong mawon ngoten nggih. Kula kinten mekaten kirang langkung pinumpang munten saestu kula akhiri bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih. Salam budaya, lestari budaya kunjir. Terima kasih. Mekaten wetaring pangantikan saking panjenipun Bapak Panewu Kapanewon Pajangan. Dan ini panjenipun Bapak Andjar Arinta Kaputra tentunipun sepisan malih katuraken gunging matur nuwun. Sagung para tamu kagung Mbah Putri mbok menawi tumaji ati cara saat sing pun ini ati cara panutup. Ananging sadaringipun kapungkasi dumateng para prajurit dan ini saking bergodo sendang pitu. Kasuwun nyagaaken awujud gunungan wonten sangat jengipun podium menika tumuli kasedahaken wonten ing para keluarga adalah para masyarakat. Umbul Dungu Pujo Basuki Merti Sendang Ngembel Kawastanan Baritan. Tentunipun kula Yadi Pambiyoworo anggenipun dereken lampah ngadi coro manggih kalepatan. Estu kula nyadong lumuntering samudra pangaksami. Pungkasih ngantar bilai taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Sugeng kondur panjurung tunggo muki rahayu ingkang sami pinagih. Matur nuwun, nuwun, nuwun.